Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah tanglet dos pundih tiyange pejan niku saged maca kalimat ayatipun Allah ngoten nggih. Tiyang lek kados pejan niku maca kalimatipun Allah niku termasuk tiyang ingkang napa nggih? Termasuk tiyang ingkang dikatakan tiyang sing iman. Krana mboten gampang tiyang pejah niku kajenge pejah najak maca kalimatipun Allah. Umume dituntun kalian sing tasih urip enten pinggire. Lah niku lek saged nggih niku nggih menawi saged astagfirullahaladzim umume syahadat. Lah mongko menika lek syahadat nggih saged pejah maca niku nggih tergantung amale. Ditrami napa mboten dhateng Allah nggih enten salah setunggale tandane maca kalimatipun Allah. Niku nggih ditrami dhateng Allah. Mungkin nggih surga sing nomor pira kula mboten ngertos niku kehendake Allah. Ngoten nggih. Lah niku menawi mboten enten sing nuntun pejah mboten krana napa-napa, mboten sakit, mboten napa waktu mantun salat, sujud mboten balik. Wah niku nggih surga temenan kula kepingin sak temenane niku. Waktu sujud pejah. Kebanyakan niku walinipun Allah. Senajan mboten waline Allah nggih saged ngoten tapi nggih mek pira pinten tiyang. Niku lek jelas-jelasipun waline Allah pejahe mboten sekarat rumah sakit kono, rumah sakit mriko. Ngoten lek enten pemimpin agama terus wali kajenge pejah sekarat gawa rumah sakit kono, gawa rumah sakit kene nggih niku perlu dipertanyakan waline sapa lak ngoten nggih. Lah niku lek waline Allah kake Allah mboten kajenge salat Gus, monggo Gus waktune telas. Dicepeng sukune pasan Guse sujud mboten balik-balik dicepeng sukune. Gledak gleblak ngoten menika ternyata pejah nggih meniku walinipun Allah. Nggih. Dadosipun tiyang menika tergantung semasa hidupnya. Lek tiyange iman dhateng Allah senajan medhit, senajan perhitungan, senajan napa menika kadang sik saged maca asmanipun Allah. Lah niku nggih niku wau mboten ngertos dhateng Allah diletakkan surga sing nomor pinten kula nggih mboten ngertos tapi lek sing waline Allah nggih hake Allah nggih niku surga sing sak temenane. Napa malih? Nggih pun jelas. Napa malih? Bon nggih alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi niki jamaah tanglet mangkih kula Al-Fatihah sampean pun fokus ten kula, sampean fokus kalian nedha mawon kersane tambah iman niki barokah diparingaken dhateng buyut-buyute panjenengan sing ingkang dhateng ahli kubur. Khususan dhateng keluargaipun Mas Giman Mbah buyute menika Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang keluargaipun Mbah buyute bapakipun Mas Yusuf Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwah ruhi ahli kubur Mbah buyute Mas Amin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwah ruhi ahli kubur Mbah buyute Mas
Mas Usman Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbah Buyute ibu-ibu Mas Yusuf Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbah Buyute pun Mbak Yui Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbak Buyute Mbak Ririn Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbak Buyute pun Mbak Khurin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Buyute pun Mbak Nur Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbak Buyute Mbak Novi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Khususan datang arwaruhi ahli kubur Mbah Buyute Mas Wahid Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muga-muga niku wau dados jembatanipun perilakuipun panjenengan ikhlas beto-beto napa-napa ten mriki niki kanggoipun ahli-ahli kubure Mbah Buyute panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.